Mbok, Nyapa? sampean tak takoni. Heeh. Aja ditutup-tutupi. Gak Pring buntet nggih sulingan. cegat ngarep metu iringan. Jas buka iket blangkon. Sama juga sami mawon. Golek-golek kayu senu. Kupinge budhek ora krungu. Miri dirubung semut. Arep brai randi rambut. Cipir merambat kawat. Ora mampir ketara liwat. Kok iso kabeh to, Mbok? Pinter. Terus apa sing bedhe malah lali, Mbok? Sajake kendo Mbok. ning wader, sajake bodho ning pinter. Oh, ngono. Terus nyangking ngember kiwa tengen. Lingguh jejer nggih mbok kangen. Terus pring buntet nggih sulingan. Cegat ngarep metu iringan. Golek-golek kayu senu. Ya ben kupinge budhek ora krungu ya ben. Ngono berarti beras ketan lho. Nah, sajake waras edan. Mas Pawiro, piye, Mbok? Goreng kopi gosong. Terus Mas mampiro kamar mburi kosong. oh, ngono. Kuwi taun 50. Lelek ireng-ireng ning jero bak. Atine seneng nemu sak emblak. Lelek aku roh napa ya kirinjing ada sabun. Gulune menjing munggah medun. Ngono Mbok. Apa? Celeguken, Mbok. Heeh. Andeng-andeng nek dhuwur lambe ya dadi kanteng wis enek sing duwe. Ya dimane diklek kecemplung kalen. Timbang golek wong balen. Ayo, apa? Sepone Mbok ya. Apa neh? Ya tuku jagung sak klobote. Ambung sak nyongkote. Waduh, mati aku. Apa nek kita bik teman betul. Nah, diomongi aku. Senenganku. Aku lek kuwi mari isin arep ngomongne, tapi bang betul. Ya, Mbok aja ritek Mbok sing rahasia kuwi. Karo ibuke. Terus apa nih Mbok sing liyane Mbok sik to liyane kuwi apa liyane kuwi? Apa ya Mbok? Mbok. Terus Bu, gadah parian mboten Bu? Sir padha irenge sosok ngadai kendi. Sir padha senenge totok rasane ati. Ngono. Bu penyen asmane sinten Bu? Alah aja diomongi. Soalnya kan Najwa kan cokole kan aku ning ngono lho Mbok. Aku mendak isuk ngenterne wawan ning ngene sekolah. Ibu yang di Said ya. Kaya wis ora patek sehat kok. Piro? 160. Mbok umure sampean saiki 91. Heeh, dilungkas wis 92. Heeh, bener lek bar 91 92 lek bar 91 100 berarti mencolot. Oh, habisan. Sok kira-kira umure 100 apa piro, Mbok? Wah, Mah ya wis. dilungkas leren. Dilungkas leren. Tapi ya panggah anu, Mbok. Jenenge ora nyebut ya apa jenenge? Apa? Ora nyebut ya singkat parikane piye? Gua ora nyebut. Ora nyebut ya piye? Wah, lali kabeh, Mbok. Wis cukup sampe Mbok tak astel, Mbok.